orang duwe disakiti dihianati kaya langka harga diri anggo Kang Pitro sing dhe Satgas Eba My Habib sing dhe lagu sing gue jalu wastu nok meme sapa nok kenalan ih blabe pecah lagi dah. Yang punya Sular Production, Mamai Habib, Bos Pur. Orang ingati, beli bisa ngobati, tangisan wengi, ingatnya sih. Gemuru udang hilang harapan cinta orang dan di sawiji hilang ning dalam majikan tua anggombok dan ikambok dan Nova Sanjaya Mamai Habib Besepir kuatnya enggak sintik sayang hianat cinta wis terlanjur hubungan guku rasa hancur ingkang tepiku dan dipelipu Sular Production sehingga sepur Mamai Habib kanggo wong tambi wong tambi kanggo wong bulan kanggo mbok tuane Nova wong Malang Semirang bos kabar yen cinta mung modal setia oni rumah sani kita wong langka mongoni apa mama indi singgah siapa mama aira mai cilok aira singgah cilok lawan sehubungan sud hancur dulu sempat melengkung di jalur uis ninggal lera memang su kudu ngaca pasang lera orang kuat nyangka wong sing teksa we
bagi bangisan gue.